Iya. Gimana gon kawasannya sampean? Iya, itu pengen kawasan ya. Iya. Urung muni lek. Wek. Kose. Ayo lek lep. Luban. Urung. Nyelek kae. Nyelek kowe iki. Ciklo. Dah toh? Ciklo. Enak piye? Ciklo ya cangkeme pancen apik. Nyoh, Riko. Kene iku ndak bundet. Iya. Delok ya. Jing jing lo. Apa jing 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 lo. Ape. Ayo salam sen. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Lah, wabarakatuh. awak dhewe iki penyanyi siji ana sing danci ya. Heeh. Ora ono. Ono. Banji. Lah, Lah, ono penyanyine wedok lho. Aku sing sing gote kono iki ra iso ngapusi. Ya ora kok. Ngapusi kepiye. Ora. Ayo. Iki acarane apa lek, Lep? Iki Walimatul urus. Walimatul Urus. Apa kuwi artine, Des? Itu itu sebuah itu kawin apa? Numpak endok. Kawin nikah. Wah. Nikah. Nikah sapa sing nikah? Ayo, kowe kudu ngerti. Sampeyan tanggap rene-rene ada-ada kudu ngerti. Aku ki ngerti sing Sapa? Kae lho, Mbak Vero. Vero sing lanang sapa? Mukidi. Tak omongi, aku mau kan kondangan. Kondangan wis nyumbang sik. Lah iki bengi iki aku luru kuliah. Kondangan lho. Kondangan. Bengi iki luru kuliah kok luru tambah. Tenang ae. Ini masyarakat kene gapya aman, lek tenan. Kadung apa? Sing kene rada nom-nom. Sing kono Endi? iki mesti tok iki sing bagian iris-iris. Ya apa? Kene mbok-mbok. Ayo kene gek nom. Iki mbok-mbok lombok Ngapunten, Bu. Mangke nenten lagune jenengan. Ada nantinya. Ya didongake muga-muga kedua pemelih menjadi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pokoknya alhamdulillah
Pokoke dongake sing apik-apik. Apik. Tinggal duwe ndok. Heeh, delalah kok ya. Ndok apa? Ndok muteng mati. Oh iya. Hamil. Hamil. Ning kok delalah. Piye? Wong ya iki nganten kok ya delalah greji. Greji udan iki wangsane bal-balan. Lho. Bal-balan kok. Bal-balan piye, Dek? Loh, oh langsung penalti lho. Dikit ngono. Langsung padahal wong nganteni wedok. Napa? Ora iso nangkap bale Ra iso. gol. Ya gol. Langsung glundung. Ning ra iso gol. Mergane. Wong sing wedok. Oh. Ya. iya. Saiki dirodasik wae. Oh, Ya, rodasik. lagune ibu-ibu aku. Engko lebarodat. Lebarodat lagune ibu-ibu. Baik, nanti kita dengarkan lagu Mas Klep. Oke? Oke. Iya lagu apa? Wajib ngain Sing lanang. lanang wadon ireng ilmu. Napa Alah tuwek. Sapa? Iki paling tuwek. Heeh. Ning ana sing luwih tuwek. Sapa? Didanjani apa wis to nurut aku ora wis pegawe wis wong. Sing bayar dhewe Ya, kene. ya, ya, ya. Ayo Lek, terus iki. Iya. Apa Lek? Apa lagu? Ayo prokoto. Des, kok muni wajib kae. Keliru cangkeme. Ora do maju. Sereni Des. Siap ke sik saka ngarep to, siap ke. Siap ke sik, Des. Heeh. Sempret, Sempret sik. Sempret. Ayo. Ngene. Sini. Kopek do budek kowe. Ayo. Minggir rasane. Boleh kena ya babae ra cetha. Ayo, siap. Rek. Enjono. Met. Ais mangga mangga. Dari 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 kita. Madina tuni. Dari aku udah ngerti. Wes. Ayo prokonco laruono Lho. Lho siji madhep ngalor kok. Heeh. Kok wis di. Sopo sing entak emang? Ngawur. Sapa, yo? Wis madhep ngalor kok. Kaping pindhone Yo. iso Namanya Jawi
dari pangeran. Nah, yes. Pare. Yo, kowe ra jenjelan ning kene das landeku tok mik ngerti ra to? Iya juga. Iki umar perene po? Ana kongslet sih. Ora latihan iki. Ayo, ngarep rono. Ora rene-rene kok. Mah katoke suwek barang ya. Wis sapa? Ngen aku. Demo. Ana wong nyanyi kok kelebon mik cangkeme. Hah? Munyuk ono kowe iki ya. Ngerti Ayo prakoco. Oh. Ditutul-tutulke lho. Ayo. Ayo sireng. Endi? Iye. Apa nih? Ayo. Iya. Cek. Sing ireng piye? Iya Des. Apa Des? Ora apa-apa. Weh, iki mlebu tak wae mik. Weh, Meni mati mik. ayo dilagokke janjine ayo. Musiknya ning apa? Ora, musiknya kan tetep gawe pengantenannya. Pengantenannya. Jadi ya tetep nyangkutin nangkut ibu-ibu. Ibu-ibu gajal. Musik. Aduh Mas. senangnya ya. Pengantin Mas, baru. kuncine weh. Wih kese ono kae. Toilet. Wis. Ayo. Duhai senangnya pengantin baru Alasan saya serewak untuk bersanding. Duduk bersanding bersama orang. Bagaikan raja dan permaisuri, bagaikan bidadari, Sing kon mlaku sapa? Sing kon laku sapa? Sing kon mlaku sapa awak kok mlaku. Des, sewesi pengarepe. Ayo pengarepe kok aku. Nek pengarepe ra mlaku tetep Iya Pasukannya asline udah ngene. mlaku Asline sing ditempelke iki udah kupu-kupu tawon. Iku dintupmu iki ngene mubal. Des, aku yang ngelagokke ibu-ibu Lebih. kurang kompak. Lek kurang kompak. Sing saya sing rewang urung ana. Ono. Sing saya sing Aja, rewang. menika saiki. Aduh senangnya pengantin baru. Saya sing rewang. Aduh aku menyonya burung. Sing saya sing rewang. Senangnya pengantin baru. Sing saya sing rewang. Pangan semut. Saya sing rewang. Sing joget sing saya. bagaikan raja dan permaisuri, bagaikan bidadari, duhai senangnya menjadi pengantin baru. Musik. Lep. Anda sule yo bolongannya tambah obok. Iya mboh jajal Andes nyuling. Tambah obok roake bolongannya. Sik. Oke. Pada malam hari ini kami tampilkan penyuling kita dari Kota Purworejo. Siapa dia? Siapa tuh sini nih? Cangkeme rene cangkem. Iya. Andes. Ayo. Iya. Kose Loro wis tak loro. noto untus. Pi, Nata untuk. awak nyuling kok untune iso temancep. Ayo makane kuwi. Bolongannya muda kowe iku. Ada nyuling lah yo bolongannya suling tambah Kebur. obok. Iki bur. Ya wis, saiki aku kae lho. Piano mari. Pedot. Kowe untumu nyocok kuwi bacikur kok. Yo.
Bosek, cangkeme. Kita ke. Lumingi petok ganti sik ganti. Iki wis loro ya. Iki wis loro lho niki. Ayo. Ya. Kuwi apa? Kowe ngerti suara banyak? Ngerti. Ngene. Iya. Kuping Cara biak. iso nyuling ki ora merongos. Iki tak ge nyuling mah rong dino. Ya, sampe disogok-sogok ya. Iki tulkiem lho, kadane. Jane mikir penak sing gawakmu kuwi lho. Ayo nyoh, mik sing ndi? Weh, kok ngono Iki pasti mik soleh. Oh, Kok sula ya. Mek kira ketok kok. Kon goleki mikmu barang. cilik weh. Ayo, iki sapa yang ngomong? Ayo. Kowe madhep rono, rasah madhep rene. Wis kadaluwarsa barang. Ayo. Susu ultra milik enak sekali. Disedot kunyah. Enak dong. Tenan. Aku wis tau ngombe susu. Enak ultra mik. Wih. Saduk ngono napa? Ayo. Yuk. Ayo. Nyanyi apa yuk? Apa ya? Lagu nganu, Des. Apa? Ora nyono ora. Oh, ya wis. Yo. Kosik. Ora mono. Kosik rumengo. Ning kene ora lek temo lho ke pentungi wong ngene. Kosik to, Des kowe iki kok. Ya. Baik. Ora nyono, ora ngira. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Sepira? Jujuk Cah. ae. Hah? Menek terasa. Bopong. Megang abot ya. Iya. Oh iya lali. Ya semono. Ora nyono, ora ngira. Ayu sing tak tresnani. Kowe medho. Teko sliramu ninggalke aku. Taline asmara. Rupa kok gatel. Tresna Ono. tulus suci. Rambut cokok malah komplit jani. Apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu. Najan abot jroning ati Iya. nanging Aku aku ra iso ngon dadi Untune tak jambut. Ayo. budaya. Ada juga Mas. Ada. Lewi. Ada sekali Tugas saya sudah selesai ya. Ya. Terima kasih ya Bang. Oke, Dok. Apa? Ngawur Kan abang, yo kene om. Kowe takut celui apa? Apa? Celui apa tuh sih? Entas abah. Abah. Aku wis tuwek. Wis ra apa Wis salah. ngakoni nek Ora tuwek. apa-apa. Iya, ra apa-apa. Ora apa-apa. Tak dongake muga-muga enggal terang. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya. Terang. Jam 12. Jam 12.
Pi, Nyemprot kabeh. iki kenal apa? Diudani ngene iki kenal apa? Apa? Pen penontonnya anteng. Ayo. Oh, Adem ayem kemari Pahlo Jinawi. Heeh. Kanggo apa? Nggih. Gus. Kanggo ibuke lagune apa? Apa? Monggo Mas Andes. Kudu iso ngerti. Monggo. Aku kudu iso ngerti pantun nih pantun. Ya. Pantun Pantun buat apa lagu? yo ana pantun ana lagu. Yo ge pantun kena Pantune, dilaku. saya pantune sik. Ya. Pantun sik. Heeh. Ayo. Kowe kan bisa. Ayo kanggo wong tuwa. Kanggo wong tuwa. Oke. Set marwena. Ngapain gitu. Ayo, Aku sih. aku wis. Aku sih. Iya. Ya Allah, lindungi ibu. Ya Allah, sehatkan ibu. Ya Allah, rezekine. Wis kowe. Ora iso rampung kae lagune. Aku iki. Ayo. Ya wis to. Ayo kowe jajal ndongake ibuke piye? Ndongake wae wis, ndongake. Ndongake. Ndongake wae. Oke. Ya. Nggih, mugi-mugi ibu-ibu rezekine lancar. Amin. Wah, diru. Meni rezekine lancar. Amin. Nek ngomong ping 4 metu duwike, gajal wis percaya aku. Mugi-mugi ibu rezekine lancar, berkah barokah, saged damel teng Mekah Madinah. Monggo sareng-sareng ya arhamar rahimin. Ya. Ese. Wis to, gantian aku. Oh, Said. Bu. Tetep wis sing mandi. Bu. Tenan. Bu. Halo. 2000 sik. Kuwi langsung. langsung dirut kate sik. Rut kate sik. Ayo. Saiki rutat apa? Ayo. Misake mburi ndak Macem-macem. selak muni-muni. Masih main? Hah? Masih main? Ya. Wajib main, ya. Masih main. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Ojo leren yen durung Apa kuwi? Apa di sini? Ngawur. Apa? Kok meni rusak bojomu? apa? Kowe ngrusak bojoku. Tapi aku cinta bojomu. Ya. I love you. Sik. Aku kok iki montolane Maisa kok rada beda lho. Lah piye? Wacaane lho. Oh iya. Kidul kae apa manungsa dewa. Pakanane apa? Onde Jawa. Oh, urung masane. Oh, iya. Gawe kejutan. Ya. Urung mangsane. Bro. Urung kono. Urung gelem. Urung gelem. Mangsane. Ya wis maju ae. Ya. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Ojo lirene durung rusak bodomu. Ojo liren yen durung rusak bodomu.
Semoga Yo. mlebu Pak Nol. Saya pamirsa ampun sami leno. Jaran yang lanang kemayu tegar-tegar Amat doan kira dan hari panangsan Rana sing kalah orang sing menang Prajurit TKP Ojo salah tunggang Lagu citra tumindak angkara kasarira lambre jurnane jalma tata cipta karya Lagu citra tumindak angkara Sarira dina ning kumeta Prejurnane kujanggo Tata cipta ing karya Lagu citra tumindak angkara Hey
Piye? Pencik. Pencik. Aku sing interane. Piye piye? Kering Mas wis digumoh. Gumoh. Wis. Ya wis gumoh kek. Mas. Wis urung. Ya. Wis. Ayo lek. Wis jeglitang ngono ki. Biasa rasa nyawer. Wis nek jegelit aku wakil kowe. Ayo. Pas jegelit terakhir. Bolo meneh gedhekke Mas. Lato-lato entek. Ora apa-apa. Ya wis. Wis jegelitang ya wis. Ndongake ya wis. Oh. Pak 50-50 rano, Pak. Gawe apa? Tombok. Ya wis. Ya. Engko ya wis. Saiki anu wae. Pamitan. Pamitan. Ya. Kidul. Ora kidul ka. Ayo. Wis. Iki wis napas tuwa ya, wis tuwa. Napas tuwa. Wis. Wentan. Kali. Apa? Ya wis. Lep monggo. Ana Sewantana raja bodho ing lawan raja Ras itu jadi. Piye? Nyokot malah mangan semut cangkeme. Ya wis. Ra apa-apa. Wis. Jenor Ayo. iso. Wis cangkeme mangan semut. Iya. Dadi kelek iki bocah kene iki. Oh iya, sik semute gede banget. Wis demak cekot cangkeme. Nek kok ya semut iso tedas ya nyokot. Saya lep njaluk ngapura wae. Nggih nyuwun pangapunten bilih wau atur kula mboten penak ning ngatine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kaya kethek nyuwun pangapunten. Nggih. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maisa. Moga Sana padha elinga endah ing jagat wengi